Halo everybody, how are you? Oke, good luck. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, brother and sister. Pripun kabaripun? Mugi-mugi panjenengan sedaya wonten ing kalodhangan punika tansah pinaringan bagas waras, ayem tentrem, gemah ripah, loh jinawi. Dipun lancaraken sedayanipun, lancar usahane, lancar rezekine. Amin amin ya robbal alamin. Oke, brother and my sister. Jadi ndek bengi iki aku lagi ngobrol-ngobrol karo anake juragane, guys. Iki mau bar ngomong-ngomong masalah HP, guys. Dadi aku karo iki Pratama iki mau rasan-rasan meh tuku HP iPhone, guys. Ketwingi. Dadi ceritane aku pengen iPhone 13 ya. Terus enek pilihan apa mah? Samsung apa mah? Wingi Samsung apa kan? Nggone Mas Ucil kan? 20. Samsung Note 20. Nah, wis diterkerene barangi. Wis tak cek, wis tak nggo gawe video lah. Aku rencananya tuku iPhone utawa Samsung Note 20 kuwi mau arep tak nggo gawe konten, guys. Ngerti dhewe to, kontenku sing wis-wis ki gambare welik kae burik. Ora jelas. Apa meneh nek nggon peteng-peteng ngono kuwi gambare jan ra bentuk blas. Nah, terus niatan tuku iPhone utawa Note 20. Nah, untuk iPhone-ne urung ana gambaran. Maksudnya nganu, gur pengen tok, tapi gambarannya itu jauh karena rego iPhone 13 itu setelah aku tekon-tekon itu ternyata hargane paling murah itu sekitar 7 juta. Para mendem ya. Dadi ning kemarin enek sing nawari Samsung Note 20. Kuwi diterkerene, tak cek barange. Wah, gambare jan jos tenan, apik tenan. Dibandingi karo HP ku sing tak nggo konten sebelumnya, gambare itu lebih detail, resik dan low light. Low light iki piye ya maksudnya? Low light itu dia tidak sulap nek kena sinar. Pokoknya apik banget. Tak nggo ning peteng-petengan yo ketok cerah. Tak nggo ning matahari yo ketok enak gambare. Ora ketok. Ora ketok ya, gur ngebul kok ya. Soale iki tak kunci. Lah, dadine nganu, wingi nyoba sing Note 20 kuwi. Galaxy Note 20 gambare apik tenan, cuman sayange, guys. Layar sentuhe ana sebagian sing gak iso, bagian dhuwur, bagian tengah, bagian ngisor. Lah, wingi ditawake aku 2.200.000. Ngono. Terus tak tawar 1.700.000. Wis ben layar sentuhe gak sebagian gak iso, yang penting kena tak nggo gawe video aku. Tak nyang 1.700.000 tapi enggak oleh. Ya wis, akhirnya pada bengi harinya kemarin ana temanku sing posting iPhone piro Mas Tama? 12 apa 11? 12. Oh, enek sing posting iPhone 12 mini. Wah, njaluke 3.700.000 apa 3.900.000. Akhirnya aku karo Pratama iseng nilai tekon-tekon dah. Akhirnya neng kono dijelasno karo aku loh barangnya 12 mini ternyata barangnya mung cuwili kae, guys. Mung sak kepel ngene iki kaya iPhone 6s ya. Pernah dua iPhone 6. Barangnya mung cuwili ngono iki. Dadi ra mantep. Ya regane meh 4.000-an. 4 juta. Akhirnya tak pikir-pikir walah kok barangnya cuwilik ngene. Regane sakmono. Tur katanya baterainya ora awet.
itu pun Inter, bukan iBox. Nah, nek sing pengguna iPhone mesti ngerti antara Inter dan iBox, mesti ngerti lah. Akhirnya mundur ya. Lah kan sing tak tilek iku ya counter jual beli HP koncoku, konco lawas. Akhirnya dia nawari Samsung seri piro mah? S ya. S21 FE 5G. Itu barangnya koncone. Ditawarke aku harga 1.600.000. Badalalah kok murah men ya. Samsung seri S21 FE 5G. Aku browsing kualitas kamerane ketoke apik. Stabil. Tadi iki termasuk HP apa jenenge nek stabil mah? Apa? Hah? HP stabil jenenge apa? Stabil. Nek stabil mau bahasane apa? Flagship. Flagship. Samsung S21 FE itu termasuk HP dengan kamera flagship. Stabil ya, rasa nganggo gimbalis iso stabil ngono. Halus getarane. Dengan harga 1.600.000. Ditawari aku, dalam hatiku wah masuk iki 1.600.000. Cocok karo duite dan hasil kamerane aku. Akhirnya tak oyak jet. Oke Mas, coba ndelok barangnya aku. Lah ternyata barangnya itu nganu guys, garis LCD nih ya. Jadi memang itu ciri khas dari Samsung sing flagship yang layarnya Super AMOLED. AMOLED apa? Itu katanya yaitu LCD-nya garis 3 vertikal dan 2 horizontal. Jadi ra nyaman dipandang oleh mata kuwi. Dadi kaya raket ngono kae layare. Astagfirullahaladzim. Wah, kok ngene ya. Lah, awal-awal aku mikire ndak apa-apa lah, paling ikut layare garis paling penting hasil kontene orang garis aku ngono to. Tapi karena penjualnya itu temanku, dia berkata jujur, guys. Mas, tapi ngene iki engko suwe-suwe nambah ki, Mas. Resikone ke depane pasti nambah, orang mungkin sudo. Bisa cepat dan bisa lambat. Suwe-suwe iki garisnya akeh dan akhirnya nanti mati LCD ini. Ora apa-apa Mas, santai wae. Ayo nek kira-kira layare ra iso dienggo ya ganti. Wah, gleleng kae to. Tenane Mas. Ha tenan lho. Kan kene tukang masang LCD. Coba Mas browsing rego LCD ne. Ya Allah, astagfirullahaladzim, la ilaha illallah, la haula wala quwata. Ternyata LCD ne regane piro guys? 1 juta punjul badal. Lah iki terus piye iki aku? Wah, kok sik Mas nanu aku akhirnya ya mundur meneh. Samsung S21 FE tak gagal nih. Sekan mumet iki. Lah, ciri khasku ya. Nek aku pengen barang ngono wis ngebet ngono kuwi kudu ndang oleh ngoyak wae. Lah, hari ini aku mau sedina grup HP iki tak geser ning Facebook. Ning apa kuwi jenenge marketplace kuwi sing tak searching mong iPhone Samsung S20 Note 20 wis tak searching kuwi enek barang enek terus ning regane ra masuk karo barange adoh mumet nganten siraku ngantek sore iki jan ngeluh kae gur gagas sing tuku iPhone lah akhirnya sore mau to guys sekitar barisa aku ya searching meneh mumet-mumet sirahku ngantek mubeng-mubeng kae bojo kuwi jan wis kowe kuwi iki Selasa ngoyo-yo ngonten saenenge kuwi dienggo sik iPhone ya iPhone ning sok ben sabar sing penting gajian sik channele gek tuku iPhone ngono kuwi ngomong ngono kuwi aku lah opat paling ngono sabar aku ya ngono wis akhire to barisa iki ketemu iPhone 13 rego 4 juta guys. Wah, iki masuk iki masuk mah.
iPhone rego 4 juta, iPhone 13. Bahasane neng kono inter dan wifi only. Ora apa-apa, wifi only ora apa-apa, inter ora masalah. Sing penting performa kamerane oke aku. Nah, akhirnya eh meh tak angkati, meh tak cek, meh COD. Kan posisinya adalah cerak ndekku. Iki engko tutup konternya terus nilai imah aku. COD diadekke. Nah, akhirnya to guys, wis kenceng arep nilai, dalah ngitung duite guys. Ngitung duite iki nyekel duit. Iya, alhamdulillah nek duite enek, nek nggo bayar kuwi enek. Ah, terus tak pikir-pikir meneh. Iya nek tak nggo bayar iPhone iki. Terus duitku iki nggon carane duit dagangan iki engko ora enek. Ah, sesuk ning nyambut gawe piye aku kan ngono. Lah mumet meneh ngono. Ya Allah, iki paringono kekuatan, paringono kesabaran, ya Allah aku. Ah, terus piye, Jal? Akhirnya yo tak unggah uduk ke pikiranku. Ya. Menurut kata pepatah, turunkan egomu. Ya. Turunkan egomu, sabar sih. Karena apa, guys? Tak pikir-pikir meneh. Nek misale tuku iPhone, sik misale ngene. Nek misale saiki aku nganggo HP sing eneng iki, apa ora iso ngonten? Jawabane, iso i. Ngonten nganggo HP saenenge jalan apa ora? Jalan i. Ngonten HP sing nganggo biasane kuwi enjoy apa ora? Enjoy. Ya wis, ngopo kok ora ngonten nganggo apa sing enek sik? Apa enenge? Terus kosok baline. Lah nek kowe wis ngonten nganggo iPhone, apa dijamin sing nonton akeh? Ya ora i. Lah nek kowe wis ngonten nganggo iPhone, apa dijamin channelmu terus gajian? Ya ora i. Ya wis, ora usah ngoyo-oyo. Ngono lho. Akhire pikiranku tak ngono guys. Egoku tak udukke. Karo tak pikir ulang. Aku fokus neng ngonten wae. Lah, ngonten nganggo HP sing wis enek iki. Ora usah neko-neko, ora usah tuku iPhone-iPhonean barang, ora usah tuku Note 20-an. Ngonten nganggo iki wae saenenge. Wong konten itu bukan ramene konten. Gajiane channel bukan tergantung dari iPhone atau Samsungnya. Tergantung kontenmu piye. Bagaimana kamu membawakan sebuah hiburan di channelmu. Ngono. Ora mergo HP-mu, aku HP-mu iPhone kontenmu boringah-ingi ya ora bakalan oke sing nonton. Nah, akhirnya ya wis. Iki mau jam 09.00 tet tutup. Terus aku delek-delek. Ya Allah, alhamdulillah. Alhamdulillah, sujune aku ra iso tuku iPhone. Umpamane aku iso tuku iPhone, ora. Pertama, nyambut gaweku mesti jomplang. Mergo apa? Duit dagangan tak nggo tuku iPhone. Iki sing pertama. Sing kedua mesti bojoku ya ora trima. Wingko mesti ya wis ana kae, kokean omong, cerewet, umat-umek. Ora, wis engko masalah kedua. Masalah telune meneh, mesti engko sirahku iki ya dadi pusing kae, guys. Pusinge ngopo? Lah duwite jomplang. Dinesoni bojo. Hah? Alhasil apa, Dok? Aku ngonten ya ora fokus. Kok kan pikiran, pusing. Hah? Duwe iPhone, pusing sirahe, ra iso ngonten, akhire apa? Bluk. Sing tak pikirke ngono kuwi, guys.
Akhirnya saiki aku boleh trimo adem ayem, duwe nyekel duit nggo nyambut gawe, ngonten saenenge saisoe, wis cukup. Ndonga wae muga-muga channelku ndang monet, muga-muga ndang do subscribe, muga-muga Amin. ndang kecekel syarat dienggo pengajuan 4.000 jam tayang, 1.000 subscriber. Mangkane guys, aku njaluk tulung guys. Tulung di subscribe channelku guys. Kayak gendang iso gajian. Kene iso dienggo nyenengke anak bojo guys. Iki lakone apa iki? Oke everybody, brother and sister. Jadi kaya ngono ki ceritane hari ini. Ini konten lakon iPhone malam hari ini. Dan sengaja malam hari ini aku tidak menampilkan wajah sedihku. Karena sakit kencenge mikir iPhone ket mau aku urung adus. Nah, makanya aku ora tak tampil ke wajahku sing tak tampil lagi juragane. Oke, everybody. Brother and sister, Kang Mas Bayu, Dimas Diajeng, rencang-rencang sedoyo, dimanapun saja Anda berada. Pokoknya saya selalu bersyukur sampai saat ini saya masih bisa ngonten dengan apa yang saya punya. Kalaupun belum ada yang nonton, belum rame dan belum gajian, itu memang takdir dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi saya tetap yakin suatu saat nanti insya Allah kesempatan itu pasti datang, monet dan gajian. Dan itu merupakan anugerah, amanah, dan juga hadiah dari brother and sister semuanya yang mau dukung channelku ini, channel Jawa, channel Wong Desa. Jadi saya ucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kanggo brother and sister yang mau mendukung channelku ya. Saya doakan yang terbaik, mudah-mudahan selalu diberi kesehatan, umur panjang, dimudahkan segala urusannya, dilancarkan rezekinya. Amin amin ya rabbal alamin. Dah gitu aja, brother. Thank you, sehat selalu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.